Nyatane seliramu ngelarani ati ati tatu wis rapi so ditambani mripat iki ora bisa tak kedepi yen to weruh seliramu jejere dhewe gandeng wanita liya hei wis miliya tresnaku apa dheweke wis miliya tati bojoku apa bojone apa labali mung gawe gelane rasa rasa tresna seliramu rapi sonjoko wis miliyo tresnaku apa dheweke wis miliyo dadi bojoku apa bojone apa labali wong gawe kelane ngrasa rasa tresna seliramu rapi sonjoko tak sesungguhan Gusti paring ana eling marang keluarga tanah sasumpandeng ayam tentrem pangajak kurina wangi bola balik menggawe nyatane seliramu ngelarani ati ati tatu wis rapi sepi mareni mripat iki ora bisa tak kedep yen to weruh seliramu jejer dhewe aku yen gandeng wanita liya wis miliya tresnaku apa dheweke wis miliya tati bojoku apa bojone apa labali omong gawe kelane ngrasa rasa tresna seliramu rapi sonjoko wis miliya meneh aku apa dheweke wis miliya
yo tati bojoku apa bojone apa labali mung gawe kelane ngrasa rasa tresno rasa tresno sliramu arep sanjaga